warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Babul qiroti utawi iki kuba mertela ake akot qirot fil uruti yang dalam piro-piro bondo dagangan. Kola dawu sopo Yahya, kola dawu sopo Malikun Imam Malik, layam bagi ora sayuk joli ahadin keti wong suwici opo ayu korida yanto akot kirot sopo ahad ahadan ing wong suwici ila fil aini angin ing dalam kahanan liana ukrono teman setuguni kelakuan ikula tambagi ora sayukjo opo almuko rodotu akot kirot fil urudi ing dalam piro-piro bondo dagang lianal mukorodota krono teman sedihune akot kirot fil urudi ing dalam piro-piro bondo dagang iku inna mata kuno angin pustine ono pemukorodo iku ala ahadi wajah ini ing atasi salah siji medalan luru rupane ima ayakula ono kalane yento ngucap lahu maring amil sopo sohibul ardi wong kang duweni bondo khut ngalapo siro hazal ardo ing ikila bondo fabi nuli adolo siro nuli adolo siro hu ing hazal ardo fama mongko tai perkoro koroja kang metu opo mamin sama dihi saking regane hazal ardo iku fastari mongko tuku wasiro dihi kelawan sama dihi wapi lan adolo siro ala wajihil kiro di engata sedalan akot kiro akot istaroto mongko teman-teman nyaratake sopo sohibul mali wong kang duweni bondo fadlan ing luwian linafsihi kedue awak duweni sohibul mal min bayi isil adihi saking adol bondo ni sohibul mal wa malan perkoro yakbi kang nyukupi opo mahi ing sohibul mal bin maunati saking ragate silah awyakula utawa yanto ngucap sopo sohibul ardi apa sohibul mal sami istari tukwa siropi haza silati kelawan ikila bondo wabi lan adolo siro faida farugta mongkoing dalam nalikane rampung sopo siro fakta mongko tuku siro li krono ingsun misla ardi ing padane bondo ingsun allazi dapak tukang aweh sopo ingsun ilaika maring siro fa'in fadola mongko lamun luwe mongko lamun luwe opo syai'un suici-wici fahuwa mongko utawi syai'un iku baini antarane ingsun wa baina kalan antarane siro wal ala sohibal ardilan menawa-menawa wong kang andeni bondo iku ayat fa ayan to aweh sopo sohibal ardi hu ing ardi ilal amili maring amil fi zamanin ing dalam mongso wakang utawi ardi fihi ing dalam zaman ikun nafikun kang pas
kayu. Kasir sama nikang akar gani sumayar danuli yen tombale ake hu ing ardi sopal amilu amil hinayarutu ing dalam mangsane bale ake sopo amil hu ing ardi wakot rohu sohale teman-teman murah opo ardi fayastari nuli tuku nuli tuku sopo amil hi ing ardi disulusi sama dihi kelawan sopar keluner gane ardi au akola utolu kitik minzadika saking mengkono-mengkono sulusi sama dihi payakunu mengko ono sopal amilu amil iku kotro piha teman-teman padi sopo amil nisfama ing separone perkoro nakoso kang kurang opoma min samanil ardi saking regane bondo fihi sotihi ing dalam bagiane amil binaribhi saking badi au yahuda utawa au yahuda utawa yanto ngalap sopo amil al ardo ing bondo fi zamanin ing dalam mongso sama duhu kang utaya regane ardo fihi ing dalam zaman iku kolilun kang gitu payak malu nuli mergawi sopo ambil fihi ing dalam ardo hatta yak suro sehingga akeh opo al malu bondo fiyataihi ing dalam panyekele ing dalam panyekele ambil sumayaglu nuli larang nuli larang opo zalikal ardu mengkono-mengkono bondo wayartafi ulan dadi munggah opo sama duhur gane zalikal ardu hinayarudu ing dalam mangsane mbale ake sopo amil hu ing zalikal ardu wayastari nuli tuku sopo amil hi ing zalikal ardu ikul lima kelawan skapiane perkoro fiya tehi kang tetap ing dalam panyekele amil wayadzhabu mongko ilang opo amaluhu amale amil mergawini wa ila juhulan oleh nandangi amil oleh nandangi amil batilan hale kang batal kasio-sio pahaza pahaza gororun layaslu pahaza mongko utawi ikilah wala ala sohibal ardi ayat fa'ahu ilal amil fi zamanin huwa fihi nafikun ila wala ala sohibal ardi ayat fa'ahu ila iku gororun bujuk layas luhu tegese ora patut opo hala fa'in juhila mengkola muntin buduni opo zalika mengkono-mengkono kirot hatta yang dia sehingga nerus opo zalik sehingga nerus opo zalik nudiro mongko den tingali opo ila kodri ajri lazi maring kira-kira opae wong kira-kira opae wong dufi akang den wehake ilaihi maring alazi opo al kira dukira fi baihi engdal bibai ihi eng dalam atole allazi iyahu eng arot iyahu eng arot wa ilaji lan oleh nandangi allazi lan oleh nandangi allazi fayuk to nuliten wei sopo allazi hu eng arot umaya kuno nuli ono pal malu bondo iku kiro don kiro Binyau minado awet saking dinane dadi emas awet saking dinane dadi emas opo almalu bondo
wajtama alan kumpul apa mal ainan hale rupa kahanan wa yurati lanten balekake apa mal ila kirodin maring akad kirat bisrihi kang madani mal bisrihi kang madani mal babul kiro itawi kikuba mertelaake akad sewan fil kiro di ing dalam akad marubadi. Kala dawuh sapa Yahya kala dawuh sapa Malikun fira julin ing dalam wong lanang dafa akang aweh sapa rojul ila rojulin maring wong lanang malan ing bondo kirodon kelawan akot kirod fastaro nuli tuku sapa rojul sani bihi kelawan mal mataan ing bondo pahamalan nuli gowo nulinggawa sapa rojul sandihu ing mata ila balati tijaroti maring negara panggonan dagang maring negara panggonan dagang fabaro alaihi wa khofan nuksan fabaro nuli rusak opo mata alaihi ing atasi rojul sani wa khofalan wedi sapa rojul sandi anduksona ing sudonirga ing sudonirga inta alamun adol sapa rojul sandi hu ing mata fatakaronduli nrimo sewan nuli nrimo sewan sapa rojul sandi alaihi ing atase mata ila baladin maring negoro akhoro kang weneh babaan nuli adol sapa rojul sandi binuksonin kelawan sudo sudo nirgun faktaroko nuli ngentekake opo alkiro uakot sewan aslal mali ing poko e bondo kullahu yaskabiane aslal mal kala dawu sapa malikun imam malik ingkang nalawon ana iku fima ing dalam perkara ba'atang adol sapa rojul sandi apa wafa unduhoni lil kira imaring akot sewan fasabiluhu mongko utawi dalane wafa moga utawi dalane wafa iku zalika mengkono-mengkono bek ba'ani wain bagialan lamun isih tetep minal kiro isaking akot sewan opo syai'un suici-wici pada asril mali ing dalam sa'wise pokoe bondo karena mongko ono opo syai'un iku alal amili ing atase wong kang mergawi walam yakun lan ora ono iku ala robil mali ing atase wong kang duweni bondo minhu saking syai'un minhu saking syai'un opo syai'un suici-wici kaoleh bagian yubba'u kang dentake kang dentake sapa robil mal bihi kelawan syai'un sani syai'un sani wadhalika watai mengkono-mengkono walam yakun ala robil mal minhu syai'un iku ana robal mali teman setuhune wong kang duweni bondo iku inama amaro angin pestine perintah sapa robal mal hu ing amil ditijaroti kelawan dagang imalihi ing dalam bondone robal mal falaisa mongko ora ana iku lil bukoro di wenang kedue wong kang den akoti kirot ambil wenang kedue wong kang den akoti kirot opo ayat ba'a yentonaki sopo mukorot hu ing robal mal bima kelawan perkoro siwa dalika kang sa'liane mengkono-mengkono dijaro binal mali saking bondo walau kanalan lamun to'ono opo zalika mengkono-mengkono ma
masiwa zalik iku yata uden tage bihi kelawan zalik soporo bulmali wong kang dua dibondo lakana mengkoyak tine ono po zalika mengkono mengkono ma masiwa zalik iku dainan utang alaihi ingatasi mukorot bin wiril mali saking liane bondo Allah zikoro dokang akot kirot sopo robal mal hu ing mukorot fihi ing dalem mal fihi ing dalem mal falaisa mongko ora ono ikulil mukori diwenang keti wong kang akot kirot sami amil ni apa yang bilayen to nanggung aki nanggung aki sopo mukorit dari kaeng mengkono-mengkono mal ala robil mali yang atasi wong kang duweni bondo babu ta'ati utawi kiku pemertela aki popeko fil kiro dieng dalam akot kirot kola dawu sopo Yahya kola dawu sopo malikun imam malik firo julin ing dalam wong lanang dafa akang aweh sopo rojul ila rojulin maring wong lanang kang weneh malan ing bondo kirodon kelawan akot kirod faamila nuli mergawi sopo rojul sandi fihi ing dalem mal farobiha nuli badi sopo rojul sandi sumastaro nuli tuku sopo rojul sandi min ribhil mali saking badine bondo au min jumlatihi utawa saking gemblengane ribhil mal tuku jariatan ing wadon amat fawati anuli jima nuli jima sopo rojul sandi ha ing jariah fahamalat nuli meteng nuli mateng sopo jariah minhu saking rojul tadi sumana koson nuli kurang opo almalu bondo kola dawu sopo malikun imam malik ingkan alamun ono ikulahu kedi rojul sani opo malun bondo ukhidat mongko den alap opo kimatul jariati aji kertone wadon amat min malihi saking bondone rojul sani fayuj baru mongko den tambeli bihi kelawan malihi opo al malu bondo faingkana mongko lamun ono opo fadlun turan iku bakda wafail mali ing dalam sakwise nuhoni bondo fahuwa mongko utai fadlun iku bainahuma antarane rojul awalan rojul sani alal kirodi netepi ing atase akot kirot al awali kang kawitan wailam yakun lan lawon ora ono iku lahu kedua rojul sani opo wafa'un nuhoni gak dibundu mas biat mongko dendol opo al jariah tuwadon amat hatta yujbaro sehingga dendam beli opo al malu bondo min sama niha saking regane jariah kola dayu sopo malikun imam malik fi rojulin ing dalam wong lanang dafa akang aweh sopo rojul ila rojulin maring wong lanang kang weneh malan ing bondo kiro dan kelawan akot kiro fata ada nuli pepeko sopo rojul sandi fastaro nuli tuku sopo rojul sandi bihi kelawan mal silatan ing bondo wazadalan nambai sopo rojul sani bisa madiha ing dalam regane silah min indihi saking sandingi rojul sani ditambahi dwi edwi kola dewa sopo malikun sohibul mali utai wong kang duweni bondo iku bil khiyari tetemu kelawan pamilih
Inti atlamun tentel apa hasil atu bondo birit hen kelawan pati awadi aten utawa sudo nirko awlam tuba utawa ora tentel apa silah insya alamun karep sopo sohibul mal ayak huda ing yento ngalap sopo sohibul mal hasil ata ing bondo akhoda mongko keno ngalap mongko kena ngalap sapa sahibul malha ing silah wa qadha lan nyawuri sapa rabbul mal sahibul mal sapa sahibul malhu ing rajul sani ambil ma ing perkara aslafa kang utangi sapa rajul sandi hu ing sahibul mal fiha ing dalem silah wain abalan lamun mampang sapa sahibul mal karena mongko ana sapa al muqaridu wong kang akot kirup rajul sandi iku sarikan wong kang nyekutoni lahu maring sahibul mal bisa dihi kelawan bagiane lawan bagian de mukorit binasawani saking rego finamai eng dalam bunda wanuk sonilan sudo bisa bima kelawan bilang-bilang perkor zada kang nambai sopal amilu amil fiha eng dalam silah bin indi saking sandiye amil Kala dewe sapa Malikun Imam Malik. Fi rajulin makane bapak kula niku nek nek napa? Nek ngomong wis pokoke nek usaha opo ae nek iso jejinan. Nek sakit gak usah jejinan. Repot. Kala dewe sapa Malikun. Fi rajulin ing dalam wong lanang. Akhoda kang ngalap sapa rajul min rajulin saking wong lanang kang weneh. Malan ing bondo kirodon kelawan akot kirod sumada fa'anuli aweh sopo rojul awal hu ing mal rin gitu betul rojulun akhoda rojul akhoda niku ambil min rojulin rojul keloro niku sohibul mal sumada fa'anuli aweh sopo rojul awal ambil nih hu ing mal ila rojulin maring wong lanang akhoro kang weneh digane wong neh famila nuli mergawi sapa rojul akhor fihi ing dalam mal kirodon kelawan akot kirod biwairi izni sohibi kelawan tanpa izine wong kang duweni mal rojul sani kola malikun innahu ing innahu innahu teman setuhine rojil awal iku dominon wong kang nempui lil mali maring bondo inako solamun sudo opo mal yefalaihi mongko iku ingatasi rojil awal anuk sonu utawi sudo wa inro bihalan lamun badi opo mal fali sohibil mali mongko iku kedue wong kang dueni bondo sartuhu utawi bagiane sohibil mal minaribhi saking badi sumaya kununuli ono ikulillazi kedewong abila kang mergawe sopo alazi rojul akhir opo sartuhu bagiane alazi bima kelawan perkoro bagia kang turah opo mah minal mali saking bondo Kala dawu sapa Malikun Imam Malik Fi rajulin ing dalam wong lanang Tadagang pepeko sapa rajul Fata salafa nuli utang sapa rajul mimma saking perkara Biati kang tetep ing dalam panyekel rajul Minal kirodi saking akot kirod Malan ing bondo Abda'an nuli tuku
nuli tuku soporocil bihi kelawan mal silatan ing bondo linafsihi kedui awak diwini rocil kola dawu sopo malikun imam malik in robi halamun badi soporocil faribahu mongkau taibadi iku ala sartihima ing atase bagiane rojulan sohibul mal rojulan sohibul mal fil kirodi ing dalam akot kirod wa inna kosolan lamun kurang opo mal fahuwa mongkau tayi rojul iku dominun wong kang nempui linuksoni maring kurang wala dawu sapa malikun imam malik fi rajulin ing dalam wong lanang dafa'a kang aweh sapa rajul ila rajulin maring wong lanang malan ing bondo kirodon kelawan akot kiro fastaslafan nuli utang minhu saking rajul awal sapa almadfu'u wong kang den wehake wong kang den wehake ilahi maring al opo al malu bondo utang malan ing bondo wastaro lan tuku sopo matfu ileh bihi kelawan mal silatan ing bondo linasihi kedui awak diwini matfu ileh kola malikun inna sohibal mal ing inna sohibal mal taman setuhune wong kang duweni bondo iku bil hiari tetemu kelawan pamilih insyaallah mun karep sapa sohibal mah syarika sebagian usaha niku kula ningali niku lafate asroka enten asroka tapi sarika nggih saged sarika mongko sekutonan nek sing asroka mongko nyekutoake sami mawon sarika mongko sekutonan sapa sohibal malhu ing matfu ilaih fisil ati ing dalam bondo ala kiro diha ing atase akot kiro desil ah wa insya alan lawan karep sopo sohibal mal khola mongko nyepe aki sopo sohibal mal bainahu ing dalam antarane sohibal mal wa bainahalan antarane sil ah wa khodalan ngalap sopo sohibal mal binhu saking matfu ilah rok salmali ing pokoe bondo kulahu yaska biane rok salmal wakadali kalan kaya mengkono bilhiyar ni yuf aluden lakoni opo zalik bikul liman kelawan saben-saben wong tak ada kang pepeko sopoman babu mau tawi kikuba mertelake perkoro ya juzu kang wenang opo ma minan nafako di saking nafako biaya fil kiro di ing dalam akot kiro kola dewa sopo Yahya kola dewa sopo malikun viro julin ing dalam wong lanang dafa kang aweh sapa rajul ila rajulin maring wong lanang kang weneh malan ing bondo kirodon kelawan akot kirod inahu teman setuhine kelakuan iku iza kana ing dalam nalikane ono opo al malu bondo iku kathiron kang akeh yahmilu kang nanggung opo mal an nafakota ing nafakoh faida sakhoso mongko ing dalam nalikane lungo fihi ing dalam sartane mal fihi ing dalam sartane mal sopal amilu amil faina lahu mongko teman setuhuneku kedui amil ayak kula ono yento mangan
ana yen to mangan sapa ambil minhu saking mal wayak tasialan ye ana yen to nyandang lan ana yen to nyandang sapa ambil bil ma'rufi kelawan bagus min qadril mali saking kira-kirane bondo wayasta cirolan ana yen to nyewa sopo ambil minal mali saking bondo iza kana ing dalam nalikane ono opo mal iku kasiron kang ake layak kuat kang ora kuat sopo ambil alaihi ing atase mal bak doman ing setengah wong ya stak ciro minal mal bak doman ngoten sini yakfi kang nyukupi yakfi kang nyukupi sopo amil hi ing man bakdo maunati ing setengah biaya neman ing setengah biaya neman waminal akmalilan iku setengah saking piro piro amal akmalun utai piro piro penggawian layak malu kang orang ngawerwi rin layak malukang orang mergawi ha ing akmalun sopa allazi wong yahudukang ngalap sopa allazi almala ing bondo walaisalan ora ono sopa mislu wong kang madani amil wong kang madani amil iku yak malu mergawi sopa mislu ha ing akmal bizalika saking mengkono-mengkono akmal awal rupane tako dite ini nagih utang wanaklul mata ilan ngelih bondo wasat duhulan naleni mata wasbahu zalikalan piro-piro serupane mengkono-mengkono tako dite ilan falahu mongko iku wenang kedue ambil ayat tak ciro utawi yento nyewa sopo ambil minal mali saking bondo man ing wong yakfi kang nyukupi sopo man hi ing amil zalika ing mengkono mengkono tako diden ilah walaisalan orana iku lil mukorodi kedue wong kang den ako dikirut apa yang stang fiko yang tom belanja ake yang tom belanja ake sopo mukorot minal mali saking bondo walayak tasialan ora yang to nyandang sopo mukorot minhu saking mal maka naing dalam selagine ono sopo mukorot iku mukiman wong kang bukin fi ahli ing dalam keluargane mukorot innama ya juzu angin pestine wenang lahu kedue mukorot opo nafakotu nafakoh biaya iza sahoso ing dalem nalikane lungo sopo ambil menopo mukorot nih sami filmali ing dalem bondo wakanalan ono opo almalu bondo iku yahmilu bisa nanggung opo mal anafakota ing nafakoh baikana mongkolamun ono sopo mukorot iku innama yatta jiru angin pestine dagang sopo mukorot fil mali eng dalam bondo dagang fil baladi eng dalam negoro alazi wakang utawi mukorot bihi eng dalam balad iku mukimun wong kang mukim yufala nafakota mongko ora ono nafakoh iku maujud lahu kedui mukorot binal mali saking bondo walaki suatalan ora ono sandangan iku maujud kola dewa sopo malikun imam malik hiro julin ing dalam wong lanang dafa akang aweh sopo rojul ila rojulin maring wong lanang kang weneh malan ing bondo kiro dan kelawan akot kirot fakhoroja nuli metu sopo rojul sani bihi kelawan gowo mal
wabi mali nafsihilan kelawan goyo bondone awak diwini rojul sani kola da'u sopo Imam Malik ya ja'alu dadi'aki sopo rojul sani anafakoh ta'ing nafakoh minal kirodi saking akot kirob wamin malihilan saking bondone rojul sani ala kodrihi sosil mali ing atasi kira-kirone bagiane bondo bondo kirot babu ma wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.